tentara itu sudah membela negara. Pak tentara. Nek jaman dhisik kentara. Pak kentara. Nggih. Menika kula nek lagune apa mau? Satu hati sampai mati. Sampai mati kula niku mboten kelingan. Ana sawere, ana sawere. Ana sawere kula kelingan. Ya ora apa-apa lho, Mas. Kowe jaluk saweran. Mbak Yu. Dalam. Biasane nek isih sore kan larang taripe. Lagi meh arep pagi ya dadi separuh harga. Ya wis dienggo wong akeh. Ora ngono, Mas. Rak-rake ya siprit. Wong sing go paki ya. Ora ngono ya, ora ketung separuh. Ngeten mawon, Pak. Nek niki kan kedang aku saweran. Kula padose sing larang aku saweran, purun. Ya ora sip, ora. Ah, ciblek, ciblek. Nara go saweran ya ora sip, senenge munggah ya wani. Nggih, nggih, nggih. Waduh, nganggu koyo ngene barang. Wah, saya membantu bapaknya. Thank you.
Bapak Pak Pinca, Pak Rohimin, alhamdulillah. Ren, nggih. Iki Pak RW datur mung. Pak RW, monggo kepareng jenggah saking sasana Palenggan. Dono. Dono kuwi wis ngarani dono kuwi wewek. Iya. Karek rene nggo dono pola. Apa jenenge tok sing digawa? Iya, iya. Iyalah lo podo-podo MC ini enggak sama. Ini alhamdulillah karpo tadi anggota MC ini nyatanya nongkirnya tadi RW. Lo tegesin junjung kami bawa nih MC. Iya Pak RW. Kalau mau nyanyi, suaranya pun telas. Kalau ngomong netepaken mawon, niki titipan saking sederek kami cerse susuan jauh-jauh datang ke sini. Dari susuan ngarang susuan mana? Susuan sana, Seruwen. Seruwen. Niki titipane nyune lagu niki. Sakit mau coba tuan? Oh sakit. Alhamdulillah waras berarti. Dikagapi reng. Apa? Bapak Rumianto. Ya. Kanit serse susuan. Wah, pol sak leting kira. Lagune jaluke Kertanyono medhot banci ya. Aja. Kertanyono nyedot jak banci to. Kertanyono nyedot banci. Nggih. Mun ngoten mawon Pak Dalang. Cik. Oh, pun. Pun nggih. Jan boten lajeng anu. Boten. Suarane pun telas. Ora pengen temenanan. Mboten. Nggih, matur nuwun nggih, Mas. Nggih. Tak dongake awake dadi RW. Nggih, amin. Ugi wae. Oh, kok amin gentenan dhek kok amin. Nggih. Matur nuwun Pak Dono. Nggih. Kene karto nyono nyedot banci. Ayo kowe. Kowe, kowe. Aku. Kowe sing jeneng nomo. Ijenak, ijenak tumpakane kowe. Ya Allah, kak aku jelek. Alhamdulillah, iki nya iki kelompoke kana, kelompoke kana. Nah, nah, nah. Oke, he he he. Kok ngene, kok ngene? Tangane tangan sok krogoh ning Borobudur ya. Lho, Bos, tangan iki kudu trampil. Ya trampile delok-delok kan. Nek nyawang sing apik-apik, tangan dingemek sing apik-apik. Kanjeng kuwi apik ya tak mek lho, Bos. Kaya kotak amal wae. Iki sing ngersake kanet kanit serse susuan. Nggih. Salam buat Pak sinten niku? Pak Rumianto nggih. Nah, matur suwun lho, Pak. Ora mung Pak Rumianto sing dadi reserse. Lah sapa? Oh iki pangkat kabeh iki. Endi? Lho, iki pangkate serka. Serka iki apa? Serma. Serma. Serda. Serda. Sertu. Sertu. Dalange dadi pangkat kae. Apa? Serbet. Nyerbeti raimu. Oh alah to ya. Semono pas aku ki bangga tak karo nek sak dhuwur serkae. Serbet. Wis muni sersan ngono mau. Wah, Danus bangga dadekke sersan. Jebule serbet. Menika bapake dawuh malih pripun, Pak? Oh. Apa kae Kang Uyuh? Tak kira ajeng maringi malih ngono lho. Ayo wis semrintil. Yo, buat bapaknya yang ganteng besar. Cuk, cuk. Kita di ceria, esok-esok saya tombok ngantuk.
Haji, ora Kartonyono nyedot banci ora. Sekono sapa? Ah, Mas Yoyo. Kalau lagu ini belum keluar rasanya saya tidak lega. Nada dasar A. Waduh. Yo ngerti kudune, Bos. Weh, lah ngerti nada dasar kan. Tutu klambi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer keneng aku. Neng ngopo seneng aku yen mong gawe laraku. Pamer bojo anyar neng statusmu. Yo, ayo lagu malah dolanan bocahku. Penyanyi kok muring-muring gitu. Iya, kono ora siap kok. Hei, semua penyanyi pakai mic. Ya, ada cendol kawet. Yo. Rino wengi atiku rasane beter tansah kelingan kepingin nyawan sedih lo wae wis amot tenang yo hey citra janji atekane kowe Iwo koyo aku neng opo
wong kaya aku ning opo andeh kosenanganmu enggak mau gawe laraku pamer bojo anyar statusmu cendro caci cendro caci tekane kowe ngapusi lolo jay nanti sprene asuwene aku ngampedi nangis nangis batinku ngerasa suripku telas kebes netes lo cendol tawes cendol tawes cendol tawes cendol cendol kaya aku neng opo seneng aku neng opo seneng aku enggak wiloro hatiku pamer bojo ayar neng statusmu neng opo seneng aku neng opo senengmu yen moga wilaraku pamer bojo ayar neng statusmu terima kasih pemuda dari Jembangan ya. Oke, semangat semangat. Sobat yeah, Mas Gareng. Nggih. Hah, iki wis tekan titik mangsa paripurna kahanan iki yeah. Mas. Siap. Iki tak suwun telu-telune ngatunggal kok jumeneng bareng karo swasana minangka pamungkasing panjenengan ing titik kalodhan iki sowan ngersaning para parang para. Matur wonten ngasanipun Gadang Panitia. Oke, pamirsa sedayanipun mbok menawi angin kula caos panglipur uyung lumantar lagon wonten kekathah kekranganipun nyuwun agunge samudra pangsami nderek dutunga mugi warga ageng wonten ing Jembangan mriki tansah ginancar kalujengan bakas kewarasan saengga dadosaken keluarga ingkang ayem tentrem jenjem dadi keluarga sing gemah ripah loh jinawi didoki saka pancabaya doki saka sengkala doki saka penyakit doki saka ama kabeh waras wiris keluarga besar wonten ing Jembangan. Yo, pinangka pamungkasing ngatur panjenengan sedaya. Nggih, rahayu tetep semangat dan merdeka. Siap. Yo, ciao. Yo, pemuda joget lagi boleh, yo joget lagi. Adi goyang-goyang, adi goyang-goyang, ho-ho, adi goyang-goyang. Adi goyang-goyang, ho-ho, adi goyang-goyang. Adi goyang-goyang, ho-ho.
Nggih, wetal sak wetahipun kula aturaken, monggo bapa dalan wonten lepatipun nyuwun pangapunten.